Daran ini sih ambil jalan-jalan ini. Dua mas ini kira kosong ini guys. Dua mas yang wong guys. Cik yo enak-enak jambu tapi yo enak uang pora iki kok. Jambu guys. Jambu nih saja nih muni gak yo. Enak uang aku arep pepek yo ora wani yo. Yo tobat deh. Yo alah. Iki opo lho koyo ngene iki. Yo, uang nek guang iki sembarangan lho. Ora roh nggon lho. Mbok yo ngene guang yang nggon tempat sampah lho wae. Yo wis tak guangnya. Wong ke surat teliti. Lat-latan teliti. Ini yang opo nih. Lah ini gua mas ngenteni aten magrib bisa suwe. Jera. Angguran iki. Golek-golek opanan opo ngono. Oh iya ya. Jadi golek panganan kene. Jarene wong anu ireng wong pendekar jarene bagi-bagi takjil nang endi ya? Oh, peneng bandar ya. Iki mau tak telusuri arepan sore. Ya sekitar jam 3 tak telusuri pokoke. Nah, aku yang pengen delok. Jane nyang opo ya golek-golek takjil. Tapi si awan. Walah. Wong edan dan. Ngene iki kok penake sajane ngombe degan ngombe anu iki. Ngono kaya piyen nah. Wis jam lakukan lagi kok ora enek wit-wit degan opo ngono ya. Tak penek ukuran. Sajane kok suweger ngono kok. Ki yo arep maling ki yo enak wonge nek kono ki. Engko nek aku rono kok dibiyantem lho. Bongki kok. Wis ora sida hura-hura bodhe ngono nek carane ngono. Kan kono wong kono ki rada medeni ngono ta. Wah enak apane ora mudeng aku. Pokoke keteng-keteng nek wong kono ki. Aku rono dijak gelut. Tapi wegah aku. Yo yo alah. Ini juga gawe ulahnya opo ngono jane. Batale poso tapi ngudoso dampet kan. Kok yo nyapung ngono nek bakul-bakul liwat opo ngono iki. Ki nggone yo kaya ngene kan anu. Alah ini ke marme ini ke Jumatan ke anu kok. Istante yang ngendi dolan-dolan nah iki. Ketoke. Nah, mate deh. Nah, ya gugah-gugah cah dingin nyandi ya. Gugah-gugah semua karo Alpi opo sapa ngono ajak-ajak muka apa ngono iku. Sajane semua keri. Kaya gua dia pas tepaan ini mending indah ini. Ah marem lah ngajak-ajak asem karo Alpi opo karo sapa ngono lah. Om Farhan ngono tak jak. Oke. Ngajak-ajak cah kuwi lah. Yes, aku arep Jumatan sik ya.